Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Mas Kiki, channelku bro, dan ini aku mau menyampaikan titipan dari Mas Trian nanti untuk Mbok Ti yang nanti ada acara kon gawe no OTT. Kayaknya gitu wis lebih nih. Ya wis ngerti wis. Iki kebetulan nang kene nek iki numpuk dongaran kene anak dua kakak beradik yang selalu rukun dan bahagia. Bahagia apa tadi? Gak bahagia toh? Gak bahagia? Oh ternyata gak bahagia. Kayak gak bahagia ki piye to, Tom? Bahagia dan juga Gus Kipin. Weh Kipin mangane. Terima kasih ya Pin. Ternyata kamu hari ini ingat saya, terus kamu kirim saya sarapan. Terima kasih Gus Kipin. Wong ora tau fokus iki piye to jane. Heran aku kowe kowe. Wong ora tau fokus iki. Gedhe aku. Piye Tom? Nggih. Ah ndelok lek kuwi iki kakel ndak mau. Siramu iso nek dakurane kucing iki piye to? Udah kayak ngene kan. Gila. Ndak aja sik. Sik lah lor. Enggak. Kan tak dicari kok baru satu kali. Kilo saya dimasuk kayak takuran kucing lah, ya asli ki keril ki. A1 ditakur macan. Ora apa-apa yo. Ditakur macan. Kok iso kene ki nyapa to, Tom? Mbok cilikane dhisik gak ngerti ceng aku. Cilikane. Apa salah video. Aku iki wis njaluk Singapura yo aku wis njaluk izin. Yo. Mbak Vina wis ngomong izin saya lah, Mbak Vina wis apal to. Gak oleh kudu njaluk izin kok sepise no. Akhirnya njaluk izin. Jadi, iki tugas anu, Mbok. Tugasnya Tom sebagai seorang penghibur nang nggone YouTube, ya kudu ngene iki. Yang penting orang ngrugekno wong liya. Aman ngerti gak? Ora ngrugekno wong liya. Misal ki kok taruhlah Tom seminggu lah paling ya. Seminggu kok dipotong diratakno. Apa? Jadi aku ngene Mas, bukannya aku njaluk koncone tomblok gak yo anak yo tak jaluk, tapi aku nek dhuwit sakmono kuwi ana tomblok kabeh aku gak oleh. Tak pengen potong. Engko yo entek ra karuan cintrunge. Nah. Dipotong ora iki kok. Ya iki yo ngaku kan terus terang tak wae 1000 to yo ngaku. Iki tak wae 1000 liyane urusan aku. Iki dipotong apa ke? Kloke iki lho, dipotong ora? Gak sah. Kan aku wis ngomong. Sing utang, sing njaluk kono Mas. Jadi kok dhuwit turane wan aku. Tak kon nggo tuku celana, tak kon nggo tuku kaos, randal. Masuk te ben Nantol. Mas. Ben resikan ngono Mas Mbok Ti iki. Njaluk koncone. Gak, terus iki Mbok Ti engko jam piro gawe OTT? Yo Awane cocok kan wae perlu. nang opo jam piro? Aku ki soalnya dititipi kenyangkana sampean. Aku manut sing 150. Ini samaran kowe to? Enak susuk ora? Enak ketan ora, Pak? Nonton. Ora duwe. Duit apa aku ki? Dadi engko susuk 50. yo Tak sampaikan dadi iki lho dadi aku mang guyu silat. Cek bengi iki aku wis kekelan aku delok pisan. Kok enek garukan kucing macan iki ketoke rajah to, Tom. Mbok wis ket lahir to. Tapi sangar iki ketoke iki cara ibaratnya kaya garutan nang gone batu karang jaman purba lho, Tom. Mbok kan sapi ora duwe. Gorengan lho. Oh iso. Mosok center banjir jaman semono kae. Ya. Ditekan mbok apa. Gak model kan kegaruk kan ya. Aku pertama gak percaya Mas Klot ngomong iki sirah apa digaruk kuwi. Gak percaya. Tibane tenan. Gak iso sampe kuwi dikerik ya angel, Bung. Gak iso. Soale nggone nglipet ngene lho. Cara ibaratnya ngene ning jero. Wis ana lipatan bokong lho, pantaran bokong karo bokong. Ngerti nganu ora? Kan berambang kayak lahane berambang. Sing deglong ning jero ngono lho. Oh iya. Lah ayo ngono kuwi modele. Alah. Tapi suwi Tom. Beberapa wong delok kowe kan suwi gak ketok. Arane kowe puru.
Antara akbar loro. Lah iya, wong ngarani oh Mas guru. Soleh. Nggih nggih. Lah. Pokoknya kos terserah sampean gawe ini, yang jelas kok koyo kan bagian ki ono to. Ya maksudnya sampean manut sampean jam piro? Gak usah manut aku, sak longgar sampean wis. Aku sing penting mau mek. Sampai lagi kan sampean bar dodolan. Iya. Den leren sik. Ngono lho, sing penting sampean arep turu karo terserah. Ya. Mar didum kok ambek ben didum nang kok rada iyup ya ora apa-apa. Ya maksudnya jam 2 ngono kan. Ah, gak apa-apa terserah. Nah, telu sing Aku kan kengko cek ngarit barang. Seminggu cek loro tekan yo aku seminggu. Kalau aku lho Mas, yo gak tunen. Kon batu dheke. mangan ora patek gelem. Gak gelem. Ya Tak mangane. konsultek yo mo. Itu melinci. Lah wong sontek to ya do milincip lho. Aku lho. Lah budel wi apa? Kentas apa piye kok iso. Terus akhirnya mamae pawae ceng lambe iki. Padahal mangan kok. Kopi. Kopi ku. Nggih. Lambe iki pahit ceng. Kabeh wong loro ki yo ora enak. Sangkem pahit. Orang ngemburi nom ngemburi tuwa. Awak ora oleh sudo lho, ora mangan emang dua lho. Nah, iki lho. Lo kon hemat to. Hah? Karo mboti kon hemat. Alasane Yo. kesel njaluk sing utang sing barang tetep tak kei ae aku. Ya pengene dhewe ya hemat, Mbok. Tapi kudune kok hemat nek jane duwe bojo ketok. Ya iya ngono lho Mas. Mangane Mau soalnya Menurutmu piye menurutmu lho, Tom? Misalnya kok nek iki saiki kowe saiki cek lajang, ya to. Maksudnya kan gak duwe beban. Nek kalau duit tak entekno. Ora duwe beban piye duwe saking gak tak omong. duwe Mas yo. Maksudnya ki gak mikir Yo mikir sing asli Mikir. cuma yo piye neh ngene. belanjani apa ora barang ngono lho, Tom. Katanya kan dia harus mulai belanjani ya duit gini. tak jaluk kuwi aku ngentekno yo. Aslinya belanjani ya, Juan. Entah sih. sampai sentek iki lho. Waduh iki lho. Laras. Nah, iki lho. Kayak pemulihan Cur, lucur. pemulihan awak. Ya aslinya belanjani kan. Mikir judul dawa mana judul wi. Singkat padat dan jelas. Mengantarkan nasi betul Jumat berkah wes terima kasih. Dawa men kayak judul dawa. Wes sampai iya judul dawa dong. Wes sampai jam piro terakhir mulai. Aku sampai jam 1 muncul tam delok wis gak betah aku. Wis ngau mantuk mataku. Ya pas bagian kowe dicukur ya lho. Barke deret terus mulai. Wis mengantar nasi Jumat berkah. Wis toh, terima kasih. Ya wis Apik sirahan. apik sih lek Ronaldo. Saya tak kira di colong ini. Iki ngene diwe. Oh, di anu iki. Ngene to. Jero. Di minyake sing Minyak penyakit. iki. Minyak aku. Kowe mbok topi ini kan akhirnya ngepyak ngene elek to. Dadi aku sitok tok ning ngarep. Mana? Heeh. Oh, lho yo. Ono kok minyak ngono. Lah ngono malah api. Ngono diresiki dhewe yo. Nggone kodhok bar iki. Oh. Ora asa wis ben ngene kok terus. Blontang kayak kotor macan. Blontang gak apa-apa terus ini blontang. Blontang ya. Tapi kok iso Tapi cukurannya kok anu sini film anu lho. Horor Thailand iki lho. Terima ya. get wong. Hancur betul. Dadi iki lho. Saya aku teko. Saya gogon iki apa kuwi? Gogon iki. Tapi sing ukuran kowe ya. Ukuran aku. gogon aku ya. Nah. Nah, iki bahaya iki. Dia bengi gak dijinak le gogon. Lha apa kowe? Jinak le Sapa? kambil kumpul bubuh. Kumpul iki kambangan lho. Lah Win sudah apa Win? Hah? Win. Lah ayo kowe kambil kumpul. Wong loro. Kambile bini ya. Kumpule kowe. Gak usah. Tak pikir ki wong 6 kan bener rame. Dibakno mek wong kowe karo Win tok. Karo itu aku gak apa sama. Aku ngrungokno suarane pas sirahmu pas dikerok gawe silet sama keratak kan. Lah iki jane kulit nyambe kulit boyo jane ora kena kerek. Ayo. Lah gone Win kan penak kulit rek. Lah pas landep to silate wong silate wis kanggo bingo. Pas bagiane tomblo sama keratak tak rungokno nang gone live kaku aku tenggo. Alah, Yesus. Kalau nyukur goreng sorbet lah.
kulitan kayu. Insyaallah. Cara watas lho ndase. Ayo iki nggih konten we nyapa to mandek-mandek neh. Lho, padha kan mergo cek rong pengen to sing. Oke ngenane bar karo blotong kae to terakhir. Nah, wis mandek neh. Santai sing. Yo jarine aku dek ngomong arek plong sing penting gawe. Gak usah mikir. Lho, aku ora mikir ngono. Rasa mikir sing blok. Lho, aku ora mikir ngono cuma aja aras-arasan. Wes nana bro ya, terima kasih ya sudah menonton vlog berbagi hari ini kayak Bu Astria amanah jenengan pun sampaikan ke Mbak Suti. Moga-moga nanti biar dikerjakan nanti Bu Jamino dan terus kreatif. Terima kasih juga Mbak Vina yang support Tomblok. Amin. Kayak Kimang dicukur semakin cakep. Ganteng Pak. Nah, terima kasih semuanya. Vina lang guyub bae. Terima kasih semuanya, pokoknya sehat-sehat terus. Terus ketemu sama YouTuber Kenorjo, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.